Edisi ngungkep ayam. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Dadi ceritane dina iki pake tuku petek loro terus langsung disembelih wae tak resiki nang kene tak rumati tak resiki terus tak lanjutake karo gawe bumbune ning kene nyengulek bawang, kunir, jahe, kemiri, ketumbar, merica diulek nganti lembut. Nek wis lembut terus langsung digongso. Tak tambahi aromatik salam serai laos karo godhong jeruk terus digongso nganti mateng. Basa wis mateng tak tambahi gula jawa, uyah karo micin digongso meneh nganti gulane larut. Basa wis gulane larut dipateni kompore, ayame dijekurake diwolak-walik nganti kecampur rata dinengake nganti setengah jam. Nek nyong biasane ki tak marinasi kaya ngene iki setengah jam paling ora. Dadi niki men nyresep ngono iki lho, men enak tekan jero ngono iki. Basa wis setengah jam kompore diuripake terus ditambahi karo banyu sak cukupe wae usah mang akeh-akeh ya soalnya nek petek biasane ngetokna banyu terus ditutup cekene karo gelis mateng. Aja kelalen karo mepel diwaliki cekene matenge merata bumbune barang merata tapi aja diwolak-walik terus engko ndak ajur ya ning kene gur diwolak-walik sesekali wae terus karo dicicipi rasa nek wis mantep dinteni nganti mateng. Singkat cerita ki ditiliki wis amoh berarti wis mateng terus dipateni kompore. Nek rika-rika padang ngungkep ayam pada karo nyong ki ora apa siji. Ya wis ya nyong wis rampung tak pamit tak pareng.